Yen aku ora bakal sumedhot Cahayu. Saestu Kang Mas. Adik Kakak tetap cinta sama kamu. iya. Sayang. Sayang. Apa? Aku lambe. Inama al usri yusra. Pripun iku dalil. Mas? Kakek dalil ku pengen nyabun santrine. Iya ta? Kayak Yai Pati gitu ya. Iya. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Monggo dipun dokumentasikan menika ketek kawin dalem kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Nggih. La haula wala quwata illa billah. Ya. Dalu niki saged sareng panjenengan, Mas. Amin. Alhamdulillah masyarakat antusias, masyarakat yang guyup rukun, Nggih. gotong royong, saling menghormati, menanamkan silaturahmi, gandean Wonodadi sing nomor 1. Tepuk tangan untuk gandean Tepuk tangan Wonodadi. luar biasa. Nah, Wis tenan Mas, ora kaya gandean Mas. ngaten nggih, Mas. Wah saestu. Hmm. Kula lagi niki wau bablasan king Kediri, king riki langsung dong kates. Suguhane. Dong kates. Kira-kira dagelan loro iki dikira marmut bombo. Lho itu pesan untuk seniman selalu menjaga kesehatan loh, Mas. Godonge godong kates, insyaallah Yayi gantian Wonodadi semakin tambah etes. Nah, filosofinya kan seperti itu. Nggih, suguhane soto. Soto. Insyaallah Yayi gantian Wonodadi insyaallah menjadi percontohan dan moto-moto kehidupan yang bermanfaat. Amin. Niki lho, Luar Mas. biasa. Penontonnya apresiasi, antusiasnya luar biasa. Mas. Niki niku anggere enten tontonan rame, soalnya napa njen ra mujeng to. Penyebabnya apa, Mas? Orang bayar. Nek bayar ya mesti sepi. Aku toprakan ning Srengate ra tau main kok, Cok. Ngoten. Mulai Mula kita kan patut berbangga loh. patut bangga, Mas. Panjenengan ngasto wonten ing pakeliran dalu Iya. niki tidak bisa dikatakan sukses. Hmm. Sebab apa? Kesuksesan pementasan panjenengan mutlak didukung kesuksesan penonton malam hari ini. Betul. Mula penonton malam hari ini kita kasih apresiasi oplos yang luar biasa. Nah, Senadyan wau sore niku pinaringan Jawa, Mas. Loh. Udan. Tapi tidak mengurangi semangat. Wong urip aja wedi banyu. Banyu wis sekolah kok wong urip wedi karo banyu piye? Banyu kuwi lho sekolah. Kok saged? Lho. Nek banyu diadai gelas segelas. Segelas. Nek banyu diadai bak ya sebak. Sebak. Banyu diadai kolah. Sekolah. Lah iya, Oh. banyu sekolah. Iya. Padake gareng tralala. Ngono. Ngono. Ngomong ora meneng bae. Iki sapa to, Mas iki? Oh, niki termasuk pawang udan. Termasuk salah satu faktor sing ramudan. Nggih, wau sampun dipun sebari uyah kalih Mas Jo. Karo apa, Mas? Tahu. Karo tak. Ini superhero tenan. Aku iki jane main bengi iki isin. Superhero. Kula niku main bengi ajane arepe omong ya isin. Kenapa? Dalane dalan kondang, Oh, bagus. takbar, Taklak. nyeluk sinden ya sinden kondang. Iya. Terus niki Manohara Fenomenal. iki lho tanggapane ya larang. Nggih. Mosok klambi kaya sawal bantal gitu ya. Sik toh dalam satu manajemen itu yang mengurus kostum itu siapa toh, Mas Jo? Niki Mas. Kok duwe ide Batman berarti? Ket- Iki lho tanggapan iki jutaan. Nah, terus Terus mbok klambi kaya sawal guling gitu ya. kene lho rada maju sampe tak kandhani. Jangan melihat dari sisi bajunya. Wong iki aja bangga karo klambine. Wong aja bangga karo gambare. Wong aja bangga karo derajat pangkate. Ning sing harus dibanggakan tuh bagaimana kita bermasyarakat bisa bermanfaat untuk orang lain. Betul. Ya bermanfaat. Ada iki jutaan. Nah, terus Klambi ngene iki. iki lak kowe ngerti to, nyapa tak goleke Batman ki ngopo? Mergo enek ya iki. Kowe iki ora nyapa. Kok eneke iki? Ning Mas Jo klitik iki kalungan usus kok nganggo klambi apa wae wit biyen tak titeni mesti besus. Rupa nggawa rega. Rupa nggo rego. Rupane ngene regane ya beda. Aku biyen yo kalungan usus kok. Khusus apa? Usus kirek. Ngono kok ya nesu to sampean Nesu iki. to. Ayo kene maju. Mo, Jagongan iki sing kepenak. enggak layakno. Lho ya to. Napa? Dagelane metu pakanane metu.
Ha iki lak dudoke gupo suko haro to. Layak nggih nggih. Layak kepiye? Masalahe bengi iki ora kok gemen-gemen lho. Ora Mas. gemen-gemen. Bengi iki Ndak main-main. nyeluk dalang yo kok ngajuk. Enek Pak Manuara, enek papan karo aku. Nggih. Layakno sponsore kuat tok. Sponsor napa? Cedet WC iki kaya Matane, Iso matane. tekan kono iki lho. Kuwi iki mergo kene iki melu promo dikek ting. Ngono lho. sakno lek endorse. Wayangan harus sponsor sedot WC Mula ting saiki diwehi besi. Nek manut jaman biyen kayu jati, Mas. Nggih, nggih, nggih. Kuwi lak ra ngerti sebab apa ting listrik saiki diganti besi. Bae apa? Kuwi jajal atos ndi ndasmu karo kuwi lho. Ngapa enggak? Pilih jendalu, Mas Lutuk. Lalu Pak Akbar. Iya. Iki Ngepak-ngepak Sese, Mas. iki lho. Wong aku wae semangat. Mas Akbar semangat. Semangat. Kok sampean kaya membawa beban itu apa? Ya wajahe kok beban. Ngono lho. Kang, Sing mbok pikir apa sing wis ya wis, sing lunga ya lalekno, sing rungene entenono, sing ilang golek ana. Ning kene butuhe seneng. Nah, yo yo. Sok wajahe tertekan. mikir apa? Mikir apa? Son diunekno. Gamelan ditabuk, Nah, gamelan disewa, sewa, panggung ombo ditekakno. ditekakno. Dalangi saka nganjuk sing kondang kaloka, tenek dagelan sik kurang apa? Lho, sing mbok pikir abot ki mikir apa? Kita pikir ki engko bayaran piro. Wah, masyaallah. Ya Ngeten iki lho Allah. Mas Akbar. Seorang seniman itu salah satu Mas. pantangannya adalah membawa materi-materi di panggung. Nggih, ngeten lho. Iki hanya kata-kata kiasan. Iki mau guyon. Oh, guyon. Dandane nun sewu lek perkara gandean, ini salah satu desa sing maju sing gemah ripah lo jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwek papan. Amin. Kula Amin. ngomong nominal ngeten iki nun sewu. Nggih. Kula niku seminggu utawa rong wulan sak wulan kepungkur pun dilunas kalih Mbah Lurah. Masyaallah. Gandean iki Mbah Lurah nun sewu lho niki. Kula niku Mas Jo kebel aku to. Mas Jo, Lho, telepon Jeng, sampean to? teleponan. Lah jare HP-mu ra enek. Kok telepon sampean piye to? HP ku 6 lho. HP-mu 6. Aku ibadat di online. Pra pareng ini nek bapak Anak Leni Pak Polri Kepala kok. Polisi. Ya aja nyebaran ya HP Pak Henek karena HP itu salah satu bentuk alat Komunikasi. komunikasi yang penting. Betul. Mbah Lurah, niku ngebel kula niku sak ulan kepungkur. Mbah Lurah sinten? Mbah Lurah Susilo. Ngebel kula menika Mas Jo Duduk nggih Mbah Lurah. Nyun pangapunten tanggal 15 saged suwat ning ngene gandean. Saged Mbah Lurah. Mbah kula ngomong piro ya ora Alhamdulillah. Sampean bilang pinten mawon Mbah Lurah mboten ngenyang. mboten ngenyang. Wah, berarti blobo sosialnya Blobo? tinggi. Mbah Lurah niku blobo piro regaku mboten dinyak. Tapi Apa? carike nek ngenyang dritile ra opo. Masa cari ngono kuwi. Kuwi padha ae. Loh, kowe iki carik iki ngenyang umum karena carik itu non sewu. Carik itu adalah non sewu perangkat desa sing mengatur manajemen keuangan desa. Jadi penting non sewu ora tegese carik golek bati ning sok kala mbok menawa enek dhuwit turah kuwi iso dienggo tabungan utawa kas ana desa gandean iki. Mengingat banyak Loh, agenda lho nggih no Mas. Gandean niku barometer lho, Bos. Barometer. Barometer. Gandean niku non sewu. Setiap bersih desa niku mesti wayang. Mesti wayang. Niku pun terbukti. Ya. Nyatane kula teng gandean nggih Mas Akbar nggih. Mm. Teng gandean niku udakara kula hitung nggih. Kula niku pun ping akeh pisan niki. Oh, iblis iki. Lagi pisan nek Ku pisan lek mikir ngenteni wong mikir. Tapi satu yang saya lalui ini insya Allah akan menjadi referensi kegiatan atau agenda-agenda tahun-tahun yang akan datang. Oh, berarti antara Mas Joklitik, Mas Jokluduk Loh. dan Akbar sama-sama perdana. Nggih menika Yo, nek sampean perdana. jelas Kita itu sampean. sama-sama kartu, Mas. Sama-sama kartu. Kok iso kartu? Kartu perdana. Malah jeneng kartu. Tapi non sewu bojone klutuk pancen nembeke mawon dipun angkat boten bisa. Nggih. Kula niku lek arepe ngomong selak nggih mboten, arepe ngomong moh ya ora iso. Mergo kula niku nun sewu lho. Kula niku ya rada repot begini. Sebab Tapi karena ini gandean, ini tetap saya prioritaskan. Mergo bojo kula niku nyambut gawe tenggone bali kudu gandean. masyaallah. Selaku dadi Pegawai bagian dados- apa, Mas? dados Wakatibda. Wakil kepala Tenggene bali Sik kudu toh, gandean. Pak Kades ki wakil kepala desa. Wakatibda, Nek Wakatibda. awakmu wakatib jadi apa? Bojo kula teng mriku dados Wakatibda. Lah iya apa?
Wakil Kepala Penitipan Sepeda. Menika Tak kira nak duwe pengaruh apa. Lho, cah iki nek rupane kaya pentil iki. Wong wakate blas dadak kelasé parkir Loh, ya parkir. Parkir, Wal, parkir ngono wae lho. ya, tapi kan gridnya agak dinaikkan. Alah alah grit apa? Loh. Bojomu koreng tokno grit. Grit iki nek bocahe putih resik lho. Bojoku piye? Koreng tok. Berarti tau delok kowe. Kowe tau nginceng bojoku kowe. Wah, Kamu nek- kok bojoku iki kurenge ning kene iki lho. Berarti mbok inceng berarti. Loh, maksudnya kowe Cek, bojoku iki kurenge ning kene tok. Berarti tau delok kowe. ora lah dek iki mbok pundhutne daster kok Solo. Ah. Rego 15.000. Sing tuku bojomu lho. Lho, kepiye? Aku lek nyambut gawe mbok kowe nggon ngene iki ndak masalah, Bos. Tapi nun sewu bojo kula niku dalam berpakaian. Iki lek ndak nun sewu enggak brand-brand sing rada mahal emoh, Pak. Mau mbok lulu tenan Loh, bojomu. Karena saya itu bekerja untuk kecantikan utawa untuk keindahan istri saya. Prioritas. Prioritas penting, Istri itu utama ya. utama. Karena ada kata-kata bahwasanya happy wife, happy life. Artinya Bahagiakan istrimu, hidupmu juga akan bahagia. Mergo bojo kula selalu saya bahagiakan. Lah kene nyapu mbok paidu wong make sekedar kain wae kok. Lho ya Pak Idul lho kowe dijaglan kondang kok. Bojo mbok tukokne daftar kok Solo. Rego 1.003. Lah, Tau wipis Pak niki. Lah Masa apa tipis? salah? Tipis pol. Lah kok aku dolan ning omahe to, jam 7 isu. Wis tau cerita liyane. Cekat bakal etek. Nah, foto-foto. kan tak Isu. letek. Wong kula kan tanggapannya arep ning nggon Jawa Tengah. Hmm. Jale isu. Lah kok bojo niki tukokne daftar sing kok Solo rego 1.003. Iki acarane Busik Desa. Tau wipis. Wipis. Cekat Wis bakal tongko ae etek. rasa mbok cerita. Tekan aku letek terus Lah kok digluk ngene lho. Ngene iki pilih-pilih janganan, Pak. milih janganan. Aku Pak dan Pak mobil. Loh, ini. Loh. Ini tak memang tak keren. Lah nyapa, Mas? Temu wipis kena strengi kok kula. Koitan. Terus Daftar iki. dastre tipis. Ketok. Ketok. Janganan sing dituku mah Lah kok garut. Keren. astagfirullahaladzim. Iki bojone Kleru, Mas. Kayak dudu tewel kok. Apa kae? Kayak bligo. Jangan. Weh ki yo ngawur kok sono ngono rambok mat fotonen ngono kuwi. Oh tak video tapi tak simpen. Pangapunten, Mas. Nggih. Yai ngriki lak jemenake. Tenan. Sampeyan lek mirsani cobi. Ibu-ibu leh religi kaya ngoten Tenang, niku. kula niki Eh, gandean ini bisa dinamakan bahwasanya desa sing gemah ripak Lon Binawi, warga masyarakatnya itu religi. Pun terbukti loh Pak Akbar, Piye. yang bersani ibu-ibu niku. Senajan to iki mung ndelok hiburan, Heeh. ning beliaunya itu tidak lupa nun sewu dandannya tetap religi. Oh. Kayak jilbab kabeh. Ini menunjukkan bahwasanya di sini itu adalah nun sewu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia lan uga ora lali manembah marang sisi kang Aryo Dagen Gusti Allah Subhanahu wa taala. alhamdulillah. Agama budaya mlaku seiringan. Dadi Lah. siji. Mulai nek tembunge. Nek tembunge iki. Pamane tembang pamane. Tembang. Jiko tembang weke tembange. Anu coba Mas, nyun note Mas. Nyun note Mas. Kok keyboardmu mbok brongsok. Ya udan mau sore. Mas. Coba di minor sak pira jajah. Kudu tenan lho, Rin. Kene iki sawab barokahe ya melu kono ta. Iya, iya. Ngono kepiye, Mas? Rokokmu selen to, Mas? Ora ya. Dan modele kaya ora tau ngrokok ngono kok. Jajah. Notmu. Mas. Nah, jas. Iki pas. Iki lagune religi gini. Saged. Yo. Mas Dudu, ambil napas. Ambil napas. Cuma melat-melet ae to. Wong arep nyanyi kok melat-melet jane anak nyambek kok kowe. Iki penyanyi ra kajen gini. Nyapa? Lagi ambil napas mbok tapuk tangkep ya. Lah wong melat-melet ae yo mesake sing nabut to. Lho guyu kentir jae. Tir matamu. Kok guyu. Nyambut gawe tenanan kok guyu. Makane guyu. Magadi. Lah cangkeme. Wong wis duwe nada ape kok iso magadir kok iso. Religio Magadir. Niki lho Mas, kok ngeten niki. Ten itu. Woi ngaji, ngono lho. Pengen ngerti hukum kumpul karo sing ahli hukum. Pengen ngerti ilmu yo ahli karo sing paham ilmu. Apa meneh ngaji yo srawung Rawung. karo para yai. Jare Mas Itik tau ngendika jangan lupa membaca Al-Fatihah.
Nah itu karena punya lidah yang basah, buatlah baca Al-Fatihah. Sekali melangkah dari rumah, insya Allah ketemu dengan barokah. Kowe engko nek bengi bojomu mlumah, Akhirnya terus dadi huha-huha. ning nono ning. Lagi. Ayo, tenanan kamu Mas. Aku marai kleru kok. Apa? Begitu ngaji gandul yai to. Terus Sing tak ganduli yai sing saka Pati. Terus akhirnya Akhirnya ngentekne santri. ngawur. Mula ajening diri iki gumantung lati. Mula arep dadi panutan. Kuwi guneman lan kekandan kuwi dijaga. Ya, nggih nyambut. Kok mesti kenyang ngomong ya aku nyambut. Loh, duweku apa iki tak wehni sampean. Lah duwe apa nyatane kuwi dibutuh tak silih yo ora oleh. Lah, Astagfirullahaladzim. kowe kok tak jotos tenan. Jotos ya, Mas. Kowe iki nek karo aku nek wis sehidup semati iki nek perkara babakan kuwi gak entuk. Jaremu aja sudah komitmen dari kecil bahwasanya senasib serumur sepenanggungan. Wis domone kuwi sore mau Tak kok. yo wis tak. Pelatmu yo pelatku, celanamu yo celanamu. Wong padha ukurane. Belakangku yo belakangmu. Kowe ra duwe duit, duitku. Kowe ra duwe beras, duwe berasku. Aku ra duwe duit, duitku. Ngono kuwi kudu terus mulai nang kowe. Lha iki urusane bojo lho. Oh, layak Mas Akbar. Layak. Piye? Berarti sampean bermain api karo bojoku. Syukur. HP kuwi tak tulisi bojoku. Lah kok iki mau ning mburi panggung HP-mu muni kok muni terus aku angkat kok tulisane bojoku. Berarti ning HP-mu mbok simpen. Lho, pancen yo bojoku kok. Ora iso. Ora iso apa? Wong HP ku tak tulisi nek khusus istri saya tak tulisi bojoku. Namane bojoku Nggih. ngono. Lah kok ning HP-mu metu yo an. Lho pancen yo bojoku kok gendeng jane iki. Lho ning kuwi HP-ku kok iso metu ning nomormu piye? Pancen bojoku dhewe kok. Lho, Lho ning bojoku ki ning HP-ku. Ki apa kok ning HP-mu? jadi tak ganti ya, Sito. Apa? Tumpakanku. Kowe ra Perkara sembrono. jeneng WA. Waduh Niki bojo. marai iku. Arai apa? Ya. Ora. So. Wana dadi panggone ngaji. Apa iki? Kira. Wong iki nek gluduk tok ya ngene iki. Gludok kurang udan. Lagi. Tidak, aku wis pirang-pirang dina bakal mikir. Loh, nyambut gawe mikir ngene iki beda tabuhane. Ning beda pemikirane. Ya, Ora angger kabeh padha tabuhane terus padha pikirane ora. ya. Ayo mikir. Ya. Kang isin di sini. Dijumbohne ngono lho, soto rong piring ngono iso. Setel ning matamu. Kok nek mburi mau mek tahu tok. Aku jane iki dagelan apa babi ya. Hei, sing nemen ya kowe. Suguhane pirang-pirang kok mangane gue tahu. Lah iki tekne iki yo. Soto ditekne iki, mie ditekne iki. Sego entek, aku mek bagian tahu tok. Lah kowe sesuk nek tangi turu bojomu kon kita. Ya apa tak iki sesuk aku mau tek tahu rong piring. Sesuk ditenono. Nek gelem dolan lemahku isuk, tangi turu lobok pengen ngetel. Lah tenanan. Tapi Mas. Wana dadi panggone ngaji. Piantune kabeh religi. Saben dina mesti taati. Tak dongane akeh rejeki. Kadongake Akeh rejeki. Pinter, Mas. Luar biasa iso saut-sautan. Dirungokne kuping iso indah. iya. Desane jenenge gandekan. Ora lali manembah mring pangeran. Rezekine sak paran-paran. Apa iki? Rezekine sak paran-paran. Bocah cilik pinter pelajaran. Akeh cacile. Pinter pelajaran. Wangi gadomi seneng kok. Seneng kok saking banggane. Lurahe asmane Pak Susilo. Jangkrik. Mataku mbok dilat bareng nyapur. Bathuk iki lho, kecup kening ora kecup mata. Aku lek kening kulino lek motor ora tau kok. Sirku tak sedet cepot.
Pokok lehmu sembrono. Ayo. Ayo. Mbah Lurahe asmane Pak Susilo. Ndi, Bang? Yo. Ayo, Pak, basis apa? Lurahe Pak Susilo. Pak Susilo pancen cedhek warga. Leh mimpin mesti nyoto. Insya Allah kabeh temu mulya. Insya Allah kabeh temu mulya. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. ala. Yasin Habibillah. Ngene iki jenenge ngademke pikir nenten ati. Paling ora selawat. Tenek selawat religi alamate anak soleh kuwi yo kudu apik. Wah, soleh. Lho lah ngopo? Alamatnya anak kowe angel tak golek yo, golek. Alamatnya anak soleh. Tembang ki lho. Lagu ki lho. Ono. Lagu ki jeneng lagu. Ayo. Lagu napa? Lagu alamat anak soleh. Lho ora roh aku. Diomongin ngengkel, alamatnya anak kowe tak golek ra pedhok, golek alamatnya anak soleh. Dok ini ngomongane iki angel Mas. Ayo Jele. Terus. Ayo. Ora bleset. Cak-cek pikirane Oke. cak-cek. Iso, iso. Terima kasih para pemirsa Yang sudah menonton budaya. sama-sama ikut berdoa. Muga-muga semua panjang usia. Mudah-mudahan Panjang usia. ana sing gedhe, ana sing cilik. Sing cilik-cilik tumindake apik. Ra linggo kursi ning linggo dingklik. Oh iki piye iki aku terus iki. Kowe iki jan aja ngisi-ngisi dalange to. Iki dalang ki paling ora kecerdasane wis buci lho. Aku berapa? Ayo jajal. Ora iso iki kudu delok iki. Guru lagune. Nah. Ayo. Ayo. Ana sing tuwa, ana sing cilik. Sing cilik-cilik tumindake apik. Ora lenggah kursi ning lenggah dingklik. Yen roh sing elek ora gelem lirak-lirik. Yen roh sing elek ora lirak-lirik. Matur nuwun para pengrawit. Pengrawit Iki lho. ingkang sampun rewang golek duit. Aja lali seneng wirid. Lan aja lali kudu ya irit. Aja lali kudu ya irit. Dalange namine Mas Akbar. Iki Pangsulana kok mriki. Dalange asmane Mas Akbar. Akbar, Akbar. Oh, Allah Akbar. Hei, malah adan itu. Ayo. Dalange asmane Mas Akbar. Wayangan wiwit nganti bubar. Wonge bagus sakrak tur sabar. Yen tak sawang sregep ikhtiar. Yen disawang Sregep Allah, ikhtiar. Ya. Salatullah, salamullah ala Toha. Ayo dong. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. gawa sinden cacahe 7. Yen tak delok pancen ayu-ayu. Sing pinggir dhewe disawang ro lemu. Iki ngono ya gendaanku. Sing yo Walat, walat. iki lho. Pinggir dhewe Mas iki lho. Tuh, iki lho. Iya. Baleno. Ayo. Saiki baleno iki. Gawa sinden cacahe 7. Yen tak sawang pancen ayu-ayu. Sing pinggir dhewe tur rada lemu. Iki ngono kidul kali ngriku.
Gak. Nah, aku gak. Wis diguyon kok kowe. Lho, nun sewu lho, Mas. Wonge didelok saka jenenge. Jenenge. Namine sapa jenenge? Mas Dalang Akbar. Yaine bagus. Sregep. Ikhtiar. Rarena-rena atine sabar. Angko parmayang mesti dibayar. Engko bar mayang Mesti dibayar. Anggawa sinden cacahe 7. 1 2 3 4 5 ayu-ayu. Sing pinggir dhewe kok guyang-guyu. Iki ngono bocah kaliwungu. Aku gak Bleset to. iki ngene iki lho, Mas. Kok ketoke Mas Kluthuk karo sinden siji kok gemes ngono. Tak kenal maka tak sayang Loh. karep kula niku lak nggih ngeten iki ben ketok guyu. Guyub. Ngoten lho. Ya aku Nami kula iki lho. Jok klitik lak nami kula. Dagelan asli wis pancen nyata. Dalu niki derek ndedonga mugi sedaya ahli suwarga. Mugi sedaya ahli suwarga. Kayak kudu iso Mas perkenalan. Ya gini jajal. nami kula jok kudu asli. Lah, kuwi lho. Awakku turu jok pancen kurang gizi. Bojoku yen lesu aku dipendelengi. Aku terus nyaplok terus dimi. Apa kowe rusuh kuwi? Coba lah. Oh, ini banyak kuat. Penyaki ya. Malah. Kowe iki kuwi sing apik lho. Aja i, ganti e. Jenengmu Jok Kluthuk wae. Koncoku nuntun Honda jok. Aku nuntun cepet. Tetanggamu mangan iwak, Aku mangan tempe. tanggamu mangan endog. Aku mangan doku dhewe. Saiki gadine ya sakmene. Ngawur. Ngawur. Gono. Tapi ngapes tunggal, Mas. Nggih, Ben monggo. genep gen pakliran panjenengan. Oke. Kene. Kene, Dok. Kene, Dok. Ayo, Dok. Dok. Ini, Dok. Kene. Salatullah, salamullah. Halatullah Rasulillah. Salatullah, salamullah. Halam Yasin Habibillah, ala yasin. Habibillah. Iki ngono lak pasanganku, kowe aja nganti kliru. Yen iki ngono genah pasanganmu. Yo. Ora apa-apa enten ning kene. Aku di. Sayang. Loh, iso dari pasangannya iki. Hei! Kok cekak dari pasangannya Mas Kitik. Ora ngawur Iki wae. pasangannya Mas Kitik. Aku gitu, Pak. Kowe ora ngerti. Iki lho, tak goleke tambangan Kaliwungu. Yo. Ayo kono. Ora. Lo kan. Ngek. Loh, ngene lho. Tak karo kira ngene. Piye? Oh, iblis. Dek, Nggih, jangan hiraukan anjing menggonggong ya. siap. Kapilah tetap berlalu. Aduh, yuk. Pak Jimbungol sama aku kiri. Lah kowe ngrusoi wae. Urus ae. Ayo cepet. Lah iki ayo digandeng dong dari pasangan, pasangannya dhewe-dhewe kudu digandeng. Malah ini pasangan tukang sok. Pasanganku apa, Mas? Ya itu pasanganmu. Oh, ayah. Kita lama tidak bertemu, sayang. Bagaimana kabarnya, Mas? Sehat. Alhamdulillah. Iya. Ya Allah, aku lama sekali tidak bertemu denganmu, sayang. Meh. Kangen Baik kita. ya, Kangen sehat kita. ya. Kita kangen. Sehat ya. Kita, aku mau sehat, dalam Mbak Abu nggak sehat ya. Loh, kamu tuh sangat ganteng sekali loh bagiku, daripada tetangga sebelah, mending aku pilih kamu. Aku
kalau kamu mencium aku, tidak masalah lipstikmu nempel di aku nggak masalah. Kenapa? Yang menjadi masalah itu bringosmu mbok cukur gitu. Nyokrok iku dindi. Wong wedok kok brengosen gitu. Loh, kucing wedok ya brengosen ngawur iki. Oh, ngono. Berarti aku kucing. Kowe iku kucing anggur. Lho, kok bingung ya? Lah nek kucing wedok piye suarane? Ngono. Kucing wedok ya. Kucing wedok. Lah nek wedhus lanang piye suarane? Kleru. Lah nek wedok. Wedhus lanang ki nek arepe pengen karo wedhus itu rambek ora. Lah piye? Ngono. Lah ngono. Oh, kita wis cocok karo iki kita. Wah, iki tak warai ra muteng. Ngono wae aja cemburu to. Enggak. Hatiku itu cuma ada kamu, tidak ada yang lain. Sama, aku itu hatiku cuma ada kamu. Oh gitu, makasih Mas. Dan aku tuh sangat Aku itu sudah lama nggak kepedok kamu. Ketoke sing jaga perahu kok iki to. Sing jaga kenapa perahu sih tetangga sebelah itu usil banget sama Aku rumah tangga kita ya? Lama nggak ketemu kamu, begitu pada malam hari di Gandan bisa ketemu kamu. Bahagia banget hatiku. Jangan tenang. Mas, Dalam. biasanya kan tetangga sebelah itu beli-beli apa gitu ya? Kita nggak usah beli ya. Adi nanti apa-apa. Nggak mau. Anu mangan melu MBG ngono jadi adik. Ya, MBG wes arek buyar. hura tetap ada itu tetap ada ya. Ayo, kok bubuk biarpun dia itu tidurnya di mana-mana, kita tidurnya dia ya di koperasi merah putih saja ya. Gak mau, gak mau. Sing mangane MBG turunin ning koperasi merah putih. raragat ya Mas. Iya, program Wong iki mbok kaya aku mendukung pemerintah. Iki lho. Kene iki wis menehi rezeki diparingke sampean karo aku. Baru kaya Kyai gantian wono dadi kuwi mengalir. Kuwi intine pasangan yang bertanggung jawab atas Betul. pacarnya. Iya, apapun resiko nek wis napa barokah ya kudu berbagi. Iya. Ora Irungmu oleh gudi mu to, Dong. Meneng ta. Benar brengos. Hei, Iki lho, Mas. bojo dijeguk. Engko nek aku mbok ngene aku meteng piye? Mosok ngene meteng. Ah, Mas Akbar, Ke dalem Mas. saya itu selalu menunjukkan di depan umum Heeh. menanamkan sebuah hubungan rumah tangga yang harmonis. Karena nyun pangapunten, Atus pundi? istri itu adalah mahkota seorang suami. Betul. Harus kita tempatkan, harus kita junjung harkat martabat kaum wanita. Aku junjung. Sesuk tak junjung sak keplekne kowe. Kalau menjunjung Mbok Mas harkat Kluthuk iki lho contohnya keluarga harmonis kok Mas Klitik lho. Saya itu selalu mengarahkan dan mendidik piye to wong wedok ki ben seneng penggalihe, seneng atine kepiye nduk ya. Dadi tak didik tenanan. Mas aku didik. Lek bojone kene dididik, besok aku tak duduk. Aku kan mbak duduk iki lho. Duduk. Tak duduk terus tak pendem. Semayet piye Ayo kok. Mas, ayo Maksud padha lah. Hei! Ayo, Tolongnya aja tok. ayo. Halo. Tolongnya anu bat. Halo. Kowe diduduhi kentes anyar lho. Apa nek wong wedok katoke Barcelona lho. Kamu Ngawur. jangan Barcelona lah iki Persijep. Apa iki? Persijep ya apa? Jeboro. Kok Jeporo. Ayo kene. Jadi Oke, Mas. Pripun? jangan terlalu kita itu glamor ya. Boten. Wong kuwi aja rumangsa sugih ning ilinga nalika mbiyen prosesmu iso sugih. Kaya awake dhewe. Mbok ya romantis. Mbok ya. Kimochi. Malah gilani ya. Tadi ngene nek Kowe rono aja nyedak aku. Wong kowe dhewe yo gila. aku iki kae. Gila. Kayak tetangga sebelah kan lho, Mas. Wah. Romantis ngono Yo, lho. Dik. Ya ya sakit. Oke. Keluarga kene patut ditiru ayo. Anu iki wong wedok ruwamu koyo kakek Sugiono. Iki gawe krim alam dadi luntur. Gegarane wong akrambi tutu bondo tutu rupa Romantis. Mas. Aja dikeplo jadi kira doyan kok. Aku mau nih ratusan, bareng mendem kok kolu lah. Aku mbak kira wanita seberang. Wanita seberang. Sembarangan.
Among ati pawi tande karo aku diajeng Ya Kang Mas pripun? sumendal atiku sakwise aku bisa cecek aku. Napa? Pripun? Cecaketan. Kok Beler cecak, Mas Tuh, beler. Aku bisa semono uga aku seneng Kang, banget Mas? rasane hatiku bisa cecokotan. Ayo wae dhewe cokot-cokotan. Kowe gaji yo. Ganggu. Kita yang ganteng ya omongane mek Ayo ganti jenengan. Sumedhot tenggaliku kadudut rasaku kaya-kaya ngerti pasuryanmu sing ayu slistyaning warni. Aku ngono. yen aku ora bakal sumedhot Cahayu. Saestu Kang Mas. Aku ora bakal sumedhot. Mergo aku yakin sing bakal sumedhot awak. Sumedhot terus. Oh, kok nyedot. Nyedot to, Pak. Mbok kira aku sedot WC. Luput pisan kena pisan. Coba to kowe kandha sak klimah men bungah atiku diajeng. Iya Kang Mas. Kudu kowe. Iki lho, nyapo. Ganci kuping gragas. Lah kok sing nyauri Doraemon iki nyapo? Ngono butuh apa kowe? Lah sing lanang Batman sing wedok Doraemon lho. Ngono butuh. Lho. Butuhku lho kuwi. Mas, aja ngono Masa to, yo salah to. Mas. Aku ki mbok apa-apane senajan to aku ki bojoku koyo ngene lek bolone bojoku aku ora trimo lho. Kok bolone bojomu Sabar to, Mas, kena bojoku dibantu, bolone Mas. apa? Doraemon. Doraemon das. Iki ngono son the ship. Piye, Dik? Kang Mas. Dalem-dalem. Pripun to panjenengan iku menawa Endahing swasana ning bengi iki akehing para kawula nayakaning praja sing mapan panggonan ana ing gandekan wana dadi ora dadi baya pengapa nanging bukti katresnanku sing gedhe kanggo sliramu ya Dak. saestu? Iya. Pancen kabeh ki mah. Piye, Mas? Piye? Napa? Pripun? Lembungane. Piye, Mas? Bojone ora iso, Mas. Awake dhewe iso. Ora wani apa cilik-cilik. Cilik sak pinten, Mas. Luput pisan. Ngono lho, Mas, kaya suara bojoku ya ora kalah. Lah rupane kaya penisilin kok dadak. Aku dipangku, Mas, kaya kaya Mas Akbar gawe video klip kae lho, Mas. Luput Oh, ngene. luput pisan. Mas, wong Sik, ngene dipanggil. Dekridik, Dalem, dekridik. dalem Mas Kutu. Fotonan Lah napa Mas? aku dimiki lho. Kok dimiik lho. Sampeyan iki gak pareng. Kok aku dimiki. Aku nak tengen sing ki wong nganggur aku ye. Masamu bojoku iki kucing piye kok. Sing kerendel ngene. Oh, apa aku ya arep tak operasi ngono 6 ya. Ya. Aja. Malah wal ndek iki malah dipasang papat malah kaya busine. Luput pisan kena pisan. Najan panjenengan rupane ngene. Adik tetep kenal. Kakak tetap cinta sama kamu. Ah, iya. Sayang. Sayang. Apa iki? Apa? Tanya Mak Aja to, Mas. Nyapa? Mak Proto. Mas. Eh? Apa? Kuwi mau apa, Mas? Apa mak prekel yo? HP aku HP nyesake maling, HP. HP. Balen ono. Dicek nek. Lah lagi lho. Apa, Mas? Apa? Pripun Mas? Lah nyapu gak aku mbok pang. Biasa lho. Wong tak piye. Nyapa? Piye to, Mas? Ngawur piye? Ya kuwi sing ning ngawur kuwi tlatenan ya kuwi sing ditumpakne pickup. Iki lho. Tahu bulat. Ora, Mas. Iki ngono anakku, Mas. Aku gak apa ki surprise ya, Mas ya. Aku kan wis rumah tangga karo jenengan. Alhamdulillah
rabbil alamin. Alhamdulillah akhirnya Iki duwe surprise ya, Mas. anak. Alhamdulillah ya, Mas. Iki kan surprise, Mas. Iya, iya, iya. Awake dhewe kan wis enek anu 15 tahun bareng to, Mas. Iya, iya. Iki alhamdulillah aku positif, Mas. Positif alhamdulillah. Anakku, Alhamdulillah. anakku. Oh. Ya, ya anake sampean to, Mas. Kenal ya. Tenan to, Mas. Iki mau ndek tak USG to, Mas. Jarine dokter ngene. Alhamdulillah Mbak Mandara selamat. Iki jarine cacat, Mas. Oh, cacat itu. Cacat. Jarine ki jadi gak metu rambutnya, Mas. Peti USG jarine rambutnya ning Aja gulu. nangis. Aja nangis ning Eh, gon. rambutnya ning ndi? Rambutnya ning gulu, Mas, jarine. Rambutnya ning gulu. Kali aku. Apa, Mas? Aja ngono to, Mas. Kali. Nyapa? Aku ki selama hidup rumah tangga karo bojoku sing asli iki Heeh. normal rambutnya ning das. Heeh. Kok ngantek saiki karo kowe kok ning gulu rambutnya kekek kowe selingkuh karo gendruwo kowe. Ora, Mas, tenan yo karo jenenge dokter. Aku basa ngono tekok to, Mas. Loh, lah wonten lambene mboten enek. Lambene kok nang gul-gulan to, Mas. Jajal do, aku ora percaya. Tak delok anakku koyo Aja. Aku lho. Kena kanggo contoh Nduk. Nggih. Barang kuwi yen papan panggonane didik elek, rumah tanggane ya mesti elek. Nek awake dhewe didikane apik, insyaallah ya keluargane apik. Kurang Ya tentu toh. ya Mas. Sing penting kuwi non sewu. Gantek nek lambene tonggo. tangga tapuk lambene. Inama al usri yusra. Kakek dalil. Kakek dalil ku bae nyabun santrine. Iya ta? Kayak Yai Iya. Pati gitu ya. Iya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mas Klitik kok dipadakne ngono ya ora patut ya. Ah, la wala wala quwata illa billah. Sadaqallahul adzim. Innallaha ma'asobirin. Nah, lek sopirin to. Ya sobirin ku ya kuwi karo kuwi sing dase rene rambute kuwi. Tapuki lambemu ya. Sing hati-hati ya, Nduk. Nggih. Jaman saiki iki jaman sing ora kena nggo sembrono. Terus Ya. diajar. Nyanyi lho, Mas. Jajal, Nduk. Sampeyan kok ya pengen ndak pangku ngono? Nggih, menapa panjenengan kersa mangku Oh, kula ta, enggak. Mas? Ora, Terok. Kok nek umpama aku mangku kowe kasus neh iku. Lah kok saged? Lho iki masalah iki saiki iki medsos iki lak kok ngendi-ngendi to, Nduk. Nggih. Mun njur nek dipotongi njur salah ketek. Piye Mas, Nduk? Wedi Salah Mas. tompo. Kok iso mangku kok iso medinya kok. Ora lanang asli ya, ora lanang asli ya, Mas ya. Awakmu lho. Ora lanang asli iki lho bojoku lho, wedok palsu. Padha ae. Aku dipangku ya ora apa-apa ya, Mas ya. Iya ya. Luput pisan kena pisan Suarane jenengan jan sae tenan to, Mas. yen gampang luwe gampang. Ya Allah, suarane jenengan ki iso apik ngono lho, Mas. Tenan to. Kudu karo tetangga sebelah. Terus Nduk aja nganti gigrek kali. di rumah. Sakniki ya. Iya. Yen Terusuk suwe. Ya sudah. ben Ora apa-apa ra. tutup no. Terus suwe lak yo. Iya yo. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Nggih. Monggo dipun dokumentasikan menika ketek kawin dalem kok. Wong kene tenanan kok iso kono malah kamplok-kamplokan. Ketek. Iki jenenge rumah tangga harmonis ya, Mas. Iki sing dari keluarga harmonika iki. Harmonis. Suara musika. Yo. Sik Nduk. Budhe ngambil kerupuk iki. Begitu. Kok mesake aku gantes. Ngeten, Dik. Yang Pak paringi kula mungkin yang itu nggih pilih. Berbagi rezeki. Ngono ke lho, Mas. Sampeyan ki wong lanang Pak, kudu Pak, ngono Mas, kae belum, lho. Belum Mas, ini Mas. Ya, kenyek. Ini. Kenyek. Nah. Berbagi Ngono ke rezeki. lho, Mas. Wong lanang subur. Wong
kuwi lho. Tukone barang-barang ki lho. Hidung. Nah, Oh, ini tak cilik-cilik iki. Nah. Nek kono ditumbri kono. Nah. Wong ki nyenengke wong ngono lho ki Mas, wong lanang ki. ora Nah, Ngono wis Pakde, sumbut. wis ngene lah sumbut. nah ngene jumbut. Nah, dipepesi Tak ngono lho cilik-cilik iki Mas. nyelek. Yo kene rogo kae. Wis pun. Ah ngene. Kono yo Ki ditu. mung pira rong diitung. Alah wis ben dibayari panitia. Mas kena kono Mas. Waduh Alhamdulillah. ditum-tumne. Wong niku ngeten Mas. Heeh. Aja sok rumangsa duwe ning ilingo nalika pas ora duwe. Betul. Wong ki saling tolong menolong, toleransi sesama agama itu ada baiknya. Tenggang rasa. Wong paringi ngeten iki alhamdulillah kok iso. Kono lho Mas, koyo Mas. Kok Mas kritik kono Wis lho ben Mas. jurusi ya, Dik. Tak harus dhewe ya, Dik. Lek trimo jajan regane piro? Ah, gitu. Wah, ngono. Terus mau jajan ini apa ya? Bukan Mas jajan. Jane jajan piro? Ah, lek wong seneng delok wayang tak demi wayang. Pi wayahe sapa? Wayange sapa ki sebut kene lho. Ya, Lha kok ra iso bar. Wah, wayang ki apa kok iso? Ngono ya, Dik ya. Nggih, Mas. Wis aja dadi wong medhit. Besok Mboten. Gusti Allah lak ora medhit. Nggih. Mas Putu kuwi. Ngono, wong kok iso. Ya dintekne. Alhamdulillah. Lillah. Ngapa kok muni alhamdulillah? Urung apa-apa Lah alhamdulillah. melok alhamdulillah mosok ora oleh ya Mas ya. oh apa-apa. Tapi ya Mas ya. Ini bakne anu Mbak Yopi. Sama-sama. Lintang asmara. Nggih. Asmara niku tresnane awake dhewe Mas Klitik Mas Kluthuk untuk warga masyarakat Gandean Niki, Mas. pindhane lintang-lintang kang sumiring langit. Lintang wis nggambarke padang, Heeh. asmara nggambarke tresno. Nggih. Tresno marang sapadaning liyan insyaallah nggawa pepada. Amin. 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 Bacutke ya Mas. Lho, derek. Ono Mbak Patricia, Mbak Sinta, Oke. Mbak Rendel, Mbak Nggih. Aulia. Ya. Ayo, jumeneng bareng. Ayo, supate cahaya. Ya, oh. Hei. Hur. Hur. Oh, oh. Ayo dong, ini dong. Oke. Oke. Awas. Oh, eh, oh, eh. Eh, oh, eh. Lolo. Eh, oh, oh. Langsung berempat. Oke, watret, watret. 4 itu watret, 3 itu trio, 2 itu Duet, duet, 1 solo. Kalau nggak ada penyanyi itu seragen. Loh. Ayo seraget. Orangnya penyanyi itu nah seragen. karo golek to kuwi. Loh iya. Ya, kene. Jauh apa? Ini diposisikan seperti apa, Mas? Coba. Iki wis tak pasrane kanca-kanca sing anyar apa? Ayo Dik Sinta, sing Sik, anyar. Dok. Sing anyar menika yo Dio. Nek lawas. Salam. Dok, kamu di sana coba, sama di sana. Enggak, nah itu yang kecil tengah mriki. Nah, gitu Ya, ya. Bang. Ah, sing gede. Sing gede dhewe. Apa? Sing gede dhewe nah, sing dur terop, dur terop. Sama tak kan. Teng mriki wae. Kowe ora Di sini ngerti aja. kok. Delon padang. Cemburu tuh aku tak gombal. Lah seneng ngono ki kok seminggu ra dilaki kok. Ndak. Berkasnya bojone Dian dikenang terus ya. Kalau menang terus. Tenang niku. Niku nek perlu ditato permanen. Gini. Coba dok, sing rampak tur yo gayeng. Apa tembangnya sing anyar Din? Denak nggih. Dino. Dino. Oke. Ya. Wah. Deno sayang, Deno sayang. Bukan. Kan dong. Do Deno. Lah, bukan. Duduk Om. Kuwi lawas. Yo diu. Salah.
Yo. Agak maju dek, agak maju coba. Hah? Sip, jas. Nah, ngene iki lho. Ngene iki iso rampak ape. Jogete dipandang. Bojomu yo ngene iki nek nyiden kayak selendang. Selendang. Selendang wis ora kreatif. Bojoku lek nyinden tutupan terpal. Terus malah terpal gitu. Kan kok ciri midi.